mbaknya sini mbak, ayo mbak, ini bareng. Kata ceritani, cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga ngelongso nanging kudu tak trimo sing gawe tambah lara wong tua ono kaya ora ono ngendi kasih sayange sing kaya jaliyane bapak ibu bingunge dhewe-dhewe yen pancen kudu pisah ojo nganti anak dadi korban pejuang ning dalan dhewean. Ayo mbak yang punya lagu sini dong, tadi ikut nyanyi. Ora ono sing jaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane
anak sing rusak omahe. Terima kasih Mbak Cantik, lagunya sudah dihadirkan ya, matur nuwun ya.